no more gone. Sana di situ. Untuk mana? Apa ya? Jangan rebutin, jancok. Jancok ditolak. Wah, maaf, biar gitu saya. Biar gitu. Kerjain dulu ya. Udah, saya bos. Bak. Ampun, panjangnya enak mau nelpon ora. Barang apa nelpon terus. Ngomong orang ini. Mau nelpon ora. Bu, sama. Wah, kayak soleh, pilih ngarit, pastel kayak. Kang. Joko dhisik. Ana apa Kang ki jane iki? Ngundang-undang iki. Yo Joko. Jokote dhuwur aja ndak iso. Ora penak nyong ngisorpe. Kopi apa? Ngopi ra. Siap. Tak kayak kopi jen. Kene bae. Tumben temen no. Kang Nun Him iki ngundang-undang ana acara apa sih iki? Kopine. Lah, gelis temen Kang. Iya ra, Kang kowe kok. Ki ku nyong sakjane njaluk syukur rambutnya wis gondrong oke. Lo tarangan ayam. Kopine tumben dhisik ta le. Iya. Apa juga dhisik terus ya? Ya. Iya. Seger namanya. Yang syukur kene. Ya. Iku nu Kang. Kena. Coba ini. Dede. Rambut singo iki lah. Ada. Nung, Apa oleh? ana corone bol. Ndasmu rambut sedina saponan. Lho, Oke. alah iya. Ih. Nemunan sih lek kowe. Jawa. Dan besok karo rampung-rampung. Dasar dhisik tarite ra. Mantep lah we. Kalem wis. Ayo. Ger. Ye. Nono ke wong iki Paling canggih lek kowe. ning sabar wae. Walah. Teko sithik wis nungi. Iya, wis kalem bae penting rampung. Toko apel ra kowe. Adus ah. Wah, kilung. Alah. Wah, jos dut kowe nyukure canggih pancen. Teko sithik wis kalem. Kalem. Mana? Terus main bongon bisa.
cetek ke. Riset ke. Wah, woi. Setan go. Syukur. Atek kok. Sing ngepus telepon nih. Pas kurene dipus, ngono motor mecicil kuwi. Lah ya teleponnya kok mana ra? Wes yo ngono bocah-bocah bae, dolan loloan. Nostalgia. Jura. Tak ora bol. Goblok kowe. Ngono as kowe grek aku. Bocah-bocah apa nanti? Yang mau ngerok asut. Nanti arek nang kono. Loro kabeh kamu lah. Teko. Oh, lah kasut. Oh, yo ae. Keren. Ukur barang. Keren bra. Lah apa piano? Punya temen gue. Tentara ya. Ku nganggo cengkrong, Dut. Mau cengkrong dong. Keren teh. Android kuwi cengkronge kuwi, Dut. Serbaguna. Cengkrong portable. Limited, Bra. Limited ini oleh duwe. Jas. Wis Kang. Wis ki temenan. Moni. Nah, wis. Ngoco ah. Jungatan ya. Ngene Dut. Jos kayak bunder kaya los. Rambut botak disisiri. Wis kadung cedak ditinggal rapi. Suara Kak. Kira. Jungatan ta. Iya dah. Coba disit. Sambi banyak nyong. Ngono yang kita. Jos ora. Rai lawas awi jangilo. Lawasan kuwi bol kaya pancine Dasri. Lah ngono wae. Keren pol. Keren apa? Oh. Aduh, keren kaya piye kok. Kayak Ariel Noah kuwi. Iya. Tengah-tengah witai wae silet to wae. Jare lolokan, Pul. Yo ra wis. Yo. Yang apa adus ah? Terus nyarap pangane ra. Gatel lu, Pra. Ora. Oh, adus. Terus para wis gampang. Adus ya. Rambutnya manjing ini kabeh iki ya. Udah jatah lu tok. Ra iki ya. Kok lu romane ra? Sopo? Iya, lu mana yo? Hah? Kan buku kene ono kae. Ndang kae. Hei, pas iki. Hei. Oh, kuning lalen arak lu. Cek tolanan apa kae? Gadut. Hei, siap. Apa wik. Oh, wik. Gus, saru. Caos saru wae. Apa? Ya. Yo. Mana? Umping palayung gembreng. Ah, Kowe ireng ye. Ki putih, Cok. Ya ireng, Cok. Kowe ireng, Cok. Ki putih. Ora wis dadi. Dadi. Sik kok kowe. Lho kok ireng kabeh kok ngarep buri kok. Yo. Yo. Oh, adi dong, gemetar. Yo. Di. Loro. Telu. Papat. 5.
Ora. Sama. Pulau. Tuh nanti yo. Tane. Ini topo mana nyom? Black mana? Wah, kasdut. Kasdut. Kena dut kowe, ah. Asek kok kena. Kasdut, Jim. Metu radut. Balatem black. Ngono bodhek konangan ra iki. Metu radut. Tumandi sih. Ngomong apa kowe? Hah? Ngomong apa kowe? Ngomong kowe ya. Kan jongo karo kasdut. Baru sipur iki. Wan koyo takhir nang wit. Wah. Gimana seperti tutup, Pak? Teman Pur. Nanti sih gue. Oh sige. Wong paso. Oh, wedhus. Purna disi. Ora, kae turu ya. Adonya dadi yo. Wah. Sipur pembela. Baris kowe. Baris. Yo, nah, Baris. Wes. Gul. Kali delok yo, delok ngono. Wes. Woi, anteng ra. Terakhir. Nah, Mas tuh. Kena itu. Ya. Bos lo. Bakar ah. Itu ra. Jun. Yo, itu terus. Oh, Jun. Jun. Tinggal pilih. Ma. Empat. Itu. 5. 6. Ayo. Nanti sih. Kayak bobok pira. Tuh nanti ya. Belinya mana? Enak mana yang kita longkok? Nggak beli dia toh. Oh beli. Iya ra. Bol. Sore syukur gitu tinggal aduh sore.
Lem stok. Buru sih yo. Mana wis? Tak temune. Ora lah. Sing ilang-ilang harus alur.